Halo, proyek karo sampean guru, Markets. Kita miwiti karo informasi ringkesan babagan perusahaan. Setitik luwih kita bakal katon ing saben parameter ing liyane rinci. Yen sampean kasengsem, sampean bisa ngaso video. Disaranake ndeleng saben indikator perusahaan sing diteliti kanthi teliti. Saiki kita bakal bandingake kinerja organisasi saiki Synchrony Financial, ticker SYFR. Review iki digawe nggunakake informasi saiki wiwit 3 April 2025. Miturut klasifikasi guru, Markets organisasi Synchrony Financial kalebu subkategori Loans, 66 perusahaan melu ing taksiran, iki banget wakil. Kita bakal weruh tabel pesenan ing mburi video. Asil saka kanggo perusahaan, 6,5 saka 10 terms. Asil rata-rata kanggo subkategori punika 0,4 terms. Yen sampeyan katon banget jembar, ing pasar kita minangka kabeh. Kita bisa ndeleng menawa asil rata-rata kanggo kabeh pasar saham kanthi total 1,9 poin. Marang skor 6,5 kanggo perusahaan Synchrony Financial. Bandingake dinamika rega saham perusahaan Synchrony Financial lan perusahaan subkategori. Kita bakal weruh sing liwat 12 sasi enggo bareng perusahaan Synchrony Financial, nuduhake owah-owahan 31,9%. 32,1% nglawan owah-owahan rega ing subkategori. Iki cetha ora nuduhake apa-apa, nanging sampeyan kudu njupuk kasunyatan iki menyang akun. Kapitalisasi pasar perusahaan Synchrony Financial regane 21,4 miliar. Lan kapitalisasi pasar subkategori punika 242 miliar. Synchrony Financial duwe bagian 8,853% lan minangka salah sawijining perusahaan ukuran ageng ing subkategori. Kapitalisasi neraca perusahaan kira-kira 15,34 miliar. Kapitalisasi neraca subkategori punika 128 miliar. Synchrony Financial dadi bagian saka 11.952%. Kanthi bandingake saham kapitalisasi pasar lan imbangan, kita bisa ndeleng ing ngisor iki. Saham dikuasani Synchrony Financial ing subkategori nalika netepake kapitalisasi pasar 8,853%. Kapitalisasi neraca punika 11,952%. Iki 35% luwih saka nuduhake nilai pasar. Taksiran bagian organisasi saka pasar lan kapitalisasi imbangan ing subkategori apik 1 titik. Ayahan finansial perusahaan gunggungipun 14,26 miliar. Utang kanggo kapitalisasi buku nuduhake 93% saka ekuitas perusahaan. Rating kanggo tingkat utang perusahaan, lumayan, 0 poin. Imbangan saka nilai pasar perusahaan kanggo laba yaiku 6,2. Kanthi rata-rata kanggo subkategori 19,1, iki 68% luwih murah tinimbang kanggo subkategori. Asesmen saka indikator nilai pasar kanggo media WI ing comparison karo organisasi saka subkategori, apik banget, 2 terms. Media WI kanggo pungkasan 12 sasi ana 3.428 $ mayuta-yuta. Pangentukan mangsa kanggo teka 12 sasi samestine kanggo $3,44,6 yuta. Sing 0,5% luwih saka saiki. Taksiran indikator untung mangsa sing diprediksi dibandingake karo perusahaan ing subkategori apik 0,5 poin. Neraca rega perusahaan kanggo revenue 1. Rata-rata ing subkategori yaiku 1,7, yaiku 41% luwih murah tinimbang ing subkategori. Taksiran rega pasar kanggo indikator revenue ing comparison karo pratandha perusahaan ing subkategori apik 0,5 terms.
Revenue kanggo pungkasan 12 sasi ana $20.760 US mayuta-yuta. Revenue mangsa kanggo teko 12 sasi wis samestine kanggo $20.870 US mayuta-yuta. Kang 1% luwih saka saiki. Taksiran pratandha penghasilan mangsa ngarep dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori apik 0,5 poin. Wates dodolan punika 16,5%, karo rata-rata kanggo subkategori 8,9%. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 7,6%. Penilaian marginalitas dibandingake karo indikator ing subkategori apik 0,5 poin. Saham perusahaan saka jumlah karyawan ing subkategori punika 9,596%. Sing 8% luwih saka nuduhake kapitalisasi pasar. Lan iki nuduhake ketidakseimbangan ing rega saham perusahaan Synchrony Financial tinimbang menyang underestimation. Jumlah ibu kutha pasar kanggo saben karyawan organisasi padha karo $1.070.000. Dene ing subkategori $1.160.000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 7,8%. Taksiran jumlah ibu kutha pasar saben pegawe ing comparison karo pratandha ing subkategori apik 0,5 terms. Bati saben karyawan individu $171,400. Rata-rata kanggo subkategori $60,700. Lan beda antarane rata-rata ing subkategori lan indikator perusahaan yaiku 182%. Taksiran bati saben karyawan individu perusahaan dibandingake karo indikator ing subkategori apik 0,5 poin. Bagian saka revenue saben karyawan perusahaan punika $1.308.000. Miturut subkategori $683.000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 52%. Ngira volume revenue saben karyawan perusahaan dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori apik 0,5 poin. Volume transaksi dodolan punika 3,3%, karo rata-rata kanggo subkategori 7,3%. Iki minangka indikator saka risiko remote cendak. Indikator resi 14 nuduhake tingkat 47% kanggo perusahaan Synchrony Financial. Dene ing subkategori tingkat iki 51%. Duweni potensi, securities saka subkategori rego kira-kira padha karo enggo bareng perusahaan Synchrony Financial. Rega saham perusahaan saiki udakara $55.04. Target rega konsensus kanggo enggo bareng perusahaan iku watara $75.94. Dinamika rega nyata lan ramalan konsensus kira-kira 38%. Ayo dideleng ing tabel pesenan sing kasedhiya kanggo sampeyan, link kasebut ana ing komentar sing disemat. Tabel pesenan ngemot pancen kabeh pancasan digawe ing mangsa diwenehi dening informasi lan sistem evaluasi referensi guru markets. Akses menyang meja supaya free lan free, link ing komentar pinnet. Minangka asil analisis saham perusahaan Synchrony Financial. Sistem bantuan guru markets kaputusan ing ngisor iki digawe. Buka perdagangan tuku ing rega $55.05. Kesepakatan iki dibuka amarga kasunyatan sing perusahaan wis regane cukup dhuwur. Penilaian organisasi adhedhasar metodologi penilaian indeks AKIM. Jupuk bati disetel ing 60,63. Mandeg mundut disetel ing 49,47. Yen pesenan ora ditutup kanthi njupuk bati utawa mandeg mundut. Ing kasus iki, transaksi kasebut tetep kanthi mandiri adhedhasar asil dagang tanggal 03 Mei 2025. Utawa ing dina dagang pungkasan sadurunge tanggal iki. Ticker
Ups, punika pesenan ngedol imbangan. Video ing perdagangan wawas bakal utawa wis diterbitake ing saluran iki. Nalika nutup salah siji pesenan, dasar utawa wawas. Urutan ngelawan tetep ing tingkat saiki. Matur nuwun para rawuh kanggo nonton nganti pungkasan lan gunakake informasi lan sistem referensi saka Guru Markets. Sampeyan penonton paling keren.